Bebayani raketan Jonoro iki melarat ning kancane akeh. Iya, Kang. Musuh Jinawalan iki ora gampang. Wong ora gongsa iki ya bener desa gedhe. Nek sing kendel iki ketung 1 2 3 4 5 6 golek perselengkeh. Iya, Kang. Kene ora. Ingon-ingonane Ndara Gowangsan. Iki gedene ra omong. Kene ora. Ele kan. Sing kuwi nang rumah tak karo. Solo. Ojo lo kan. Ojo. Ya, wong jiwa dalan. Sakabeh para bebu. Siaga makaryo. Lumaksana mak kita. Tatya. Thank you.
suwe. Dasar kok pasar kok gak enak. Gak enak. Lah kok iso? Kok pasar? Iya. Lah iya. Gak enak. Musuhe. Oh, wedhus kowe. Celeng. Sama calak kowe. Gue. Kaya gedhe-gedhekno kaya. Bener, Pak. Cakene omahe kono padone. Aduh, Mamo. Alah, tak terima ngadepi kowe lele. Wah, ngile-ngile musuh kowe bajingan. Jimbar bareng sama dadi. Kaya lana-lana dhewe. Awakmu digedhi, aku cilik. Kok kira ora wedi. Baca-baca ora. Pas sama aku wedi karo kowe. Pas sama aku wedi. Kencang bener. Sikat. Sikat. Ayo, yo. Mari-mari. Yo saiki, Pak. Piru. Kono bae mundur. Lah kowe penonton. Hilang.
kaget. Kaget. Pasang gempa bumi po. Iya mau dia gak gempa bumi. Gak apa? Aku salto. Salto kok kancane nyuk. Mengguri. Mengguri. Aku. Yo. Mengarep. Indah. Mengguri. Mengguri. Ya. Ya. Halo. Ya. Ya. Ini ya, Mas. Yo. Balik. Dah. Bener, Mas. Bener. Saltone kapan, Mas? Tandanya piye, Mas Gajro? Tontonan lho. Foto apa? Foto. Bang, kowe lho. Wah, iki ambare molok iki. Gini Pak. Ya. Mulane go. Mulane aja ning kene. Jeneng kene niku. Arep. Apa iki? Apa? Ora apa.
Ewon semenalan. Aja dipeki dina aku kalah karo kanca lamunan iku karuan aku kalah karo kowe. Rungokno kupingmu Mas. Perang durung ana sing dedel kulitmu. Kowe wis wani kocat saka tengah palagan. Iya. Banjur apa sing mbok karepake? Nanti aku melayu loncat saka palagan yoga apa aku pengen ngeter. Kowe apa aku sing bakal mati ning papan kene. Kebarak ke. Kok Ye. ini Aji Jaya Kawijaya. Ajal. Wong rogo wangsa nasional. Ya. Yo. Ora kowe sing bisa. Bakal tak kembali kawujudanku. Baik. Yo. Dadi matan ora iso nganggo matan barang. Liwas aku metulung, api-apino. Metu barat-barat. Kuwi penak. Tanganmu nang jaba. Tanganku nang jero. Sing tengen nyekeli ndas ulo. Sing kiwa dikeli buntut. Ning jero sak sumuk pisan. Malah barat-barat. Kaya tak baleni anggur barat-barat tak butak sama orang. Apa ngalung aku le? Oh mataku. Halo PC aku. Cantol kaya balani. Dak dak. Cantol.
dase ulo. Apa deh? Dase ulo diingeti. Lanjut mau udah ngomongin dulu, kowe iku Lho, padha wae. Ngene iki lho konsepnya dadi batang iki kok streaming kok malah. Ayo. Wis. Ingeti terus. Wis. Masa gedos uloe. Jare ngeti ndase ulo kok piye to? Maksudnya selain dase ulo iki lho, no. Piye? Pok slep mandek. Pop slep mandek. Udah ngomong dia mau lah. Mudung-mudung apal. Oh, itu orang ini wis gampang kok. Rok tanggo yo. Iya ya. Pop slep. Slep mandek. Ya roh mudung-mudung apal. Wow. Tanggone Wow. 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 goblok kok. Umure lho. Apa tanggo besok, Bro? Wow. Kayak mudeng ta ora? Ulone tanggone sik. Udah ora. Ampun, Bos. Udah, Bro. Wow. Kualik, Mas, kualik. Gasnya kemuntir itu, Mas. Gas kemuntir. Aduh, untir-untir lah. Kulonnya wis rusak muntir-untir. Kok. Udah kuatis kualik. Gasnya kualik. Tuh, itu. Ya. Selamat. Wow. Slip. Wow. Cook. Slip. Wow. Waduh. Wow. Aduh, Wak. Sing dadi ngamuk-ngamuk, asik dadi mur. Adik tati ngamuk, andek tati pur. Adik tati ngamuk, asik tati pur. Adik tati ngamuk. Aduh. Wow. Lah aku rame-rame lah kok kaprok jalan iki lho. Lah salah benya. Apa? Uloe ngamuk-ngamuk. Uloe ngamuk-ngamuk. Ora ngamuk piye? Macane joget ngono kok. Aku yo aja ngono, Mas. Aku jane sapi ambek kowe, aku sedegloni ora gelutan ambek kowe. Kanggo ngono, aku yo nrimo. Dadine kowe iku karo macan sing rukun. Ngomongke gelutan yo sing apik. Lah yo ngono yo apik kowe. Ngono lho. Karo kene macan, kene ulo gelutan dor gitu. Lah yo jor. Apa itu? Aku keselen yo tisu no. Kok soge? Sing mung iku tutul-tutul. Tisu. Ya tisu kok kandel. Lah wong sugih kok. Iya ya, anak kira wong sugih. Lho ijo. Delok tok. Yalah. Yuk. Bento. Apa? Apa iki? Tisu. Tisu kandel gak tisu nyok. Tutuk ngisi sinuan iki nyok. Ini kira ngisi sinu. Lah apa? Coba. Hah? Sotek. Dia mau ngene kanggo maskeran ngene. Yo,
cekal. Iku gak nggone ning kene. Tak. Tak kayak roti gelem kowe. Lem. Mangan yo, Tan. Kurang ajar, kurang ajar. Woro kewaksan. Kan perintah dengan peperangan iki aja mbok macet iki. Yen kowe ceman karo nyawamu. Kowe iki bali ana lo kewaksan. Aku gelem bali. Nggih. Apa sing karepe? Yen kowe wis dipapa. Mas, semua tak tetel. Sarat kowe. Yo, op. Yo.
Lele bah, bakalan ku tak mentah. Leliu, kelangananku rondo sing ayu. Pawongan, suke kendel bondo wani kowe. Tumekaku nek kene kowe janji kekeng ning pengarepanku. Apa kowe reman karo nyawamu? Yen tak gaglak, tak longgo ketemu. Kowe sumingkir aja dadi pepalangku. Kon kau juntamu yaso. Neng, wong kawasan ora bakal wedi karo kowe. Aja wong kowe. Gede subar. Pacuo enak tetel sinawas. Waduh, wah panas. Iki kono wong bari ngene Gus. Kowe rene tak kandhani. Kowe gelem dadi tunggalku tak pamadake nang sithik-sithik. Najan kau juntanmu. Gegeri si Mas. Neng, aku ora wedi ora sabar. Wajeng maneh wong juwana. Ayo kowe Mas. Kowe wani karo aku. Ayo maju tak lawan kowe. Maju. Pecah silahku. Gus. Iki muncul foto kita paketan kontra. Wong rogowan. Huka!